Aduh, lha kok enek parkir barang. Wis piye nek liwat. Loh, lagi kayak peda Mbak Karso to. Lah nyandi wong iki. Aduh. Gede aku. Nek kuwi, weling ora jaman mbokmu meteng adikmu di segendul kae. Senengane mangan godhong randu ae. Akhire lahir dadi bocah koyo ngono kuwi to, ora iso apa-apa. Berarti cik bejo aku ya, Pak. Pas meteng aku mbiyen mbok ora tau mangan godhong randu, mangkane aku normal. Pancen lho nek fisik mungkin normal. Tapi rupamu lho sing ora normal iki. Alah, popo duwe kok ping aku. Nyapo kayak kok rene bareng. Yo ning warung to mosok ning toko bangunan. Sik suwi to Dek Pen kira-kira. Paling dilungkas Mbak Noni. Belanja apa ya, Pen? Ya belanja janganan, mosok belanja semen. Mbak Noni, terus iki piye dinteni ning kene apa nyusul rono? Disusul rono ya, Dek Tiwo. Aduh, kok gede ya. Loh, Pen. Tetep, aku rasa mbok tulungi wong, aku sing ngadeg dhewe. Yalah, yo wis.